digendongi ra gelem ki to. Karepe maksudmu piye kok malah cementel? Ujak. Lho. Lah kok semaput kita kapakno iki lho. Ngenek-ngenek lho. Aku Rong padha kamplokane gledak. Lah ngopo kok iso rong kamplokan gledak? Lho kok enek lintah kok nemplok gajah iki lho. Aja klunyatan to. Bengi iki ingkang metu gati ngersake napa? Ngudang Udang anak. anak. Dalah. Sik. Iki patute dadi anak apa dadi cah gedhe? Ya dadi anak no wong Dadi jumbuh anak. awake cilik kaya niki to, Pak. Ya aku anak, kowe Berarti Pak. Aku Pak kae. Ono Mbok. Ngono lho. Wih. Ya kene Anak. lumrahe wong anak-anak Pak karo Mbok iki gemati karo aku. Ya, ngene. Kene. Aku perasa aku nek ra penak ngono to. Wis manut to jeneng anak